Rati sungkem
tunggal cipta tunggal setya wong sak gegaraning wong Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajmain. Puja puji syukur pangalembono ya nduk dene aku lan kowe bengi iki iso bareng-bareng gelar kelir keluarga besar Sanggar Dewandaru mundi dawuh pangandikane ketuane gelar kelir nang kene pinangka kanggo munjuk rusyukur nang ngarsane Gusti Kang Akhir jagat wigatine apa yung wigatine iki adimu Usman Dianto wis tekan titi wancine nambet talining akrami kala mau wis bisa kasembadan ijab kabul nduk oh mengkono nang laladan Karanggeneng Sleman kono iya wah ya muga-muga tansah pinayungan sih wilasaning Gusti saka dina iki tekan saklawase adiku tansah kaparingan kamulyan kabagyan saka donya tekaning belahan amin. Ngaturake ageng pamaturna uga kelawan para kabeh-kabeh para-para kang tansah paring pambiyantu tangga teparo Magersari mitra waruju sanak sedulur kanca sekabat lan sak panunggalane ingkang nyawiji ingkang saengga dadekake regenging acara lan purnaning gati anggone pamengkuning gati simbok lan keluarga ngaturake ageng matur nuwun iya
Muga-muga Allah Subhanahu wa taala tansah paring lelintu kang langkung kathah tinimbang punapa kang sedaya paringaken tumraping kula lan keluarga. Amin. Tansah nyumadung lumunturing pangaksama bilih sawetawis anggenipun makempal wonten griya kula mriki kathah tindak tanduk laku-laku ingkang kirang dadosaken rena penggalih sak temah dadi cuwaning manah gedene dadi lara ati. Kula pinangka batal wakil keluarga nyuwun agung pangapunten ingkang saageng-agengipun jer manungsa mboten kekilapaning mboten umal saking salah lali lan dosa. Iya. Sabanjure ya nduk caos pakurmatan para keluarga kadang pisan ngaturaken ageng pamatur nuwun kang sampun anuweni silaturahmi wonten papan punika. Nggih punika kawentranipun keluarga kula. Mbok bilih kirang dadosaken rena cuwa sak temah kok ora cocok karo sing diangen-angen. Tansah nyumadeng agunging pangaksama, mugi-mugi saking punika wekdal ngantos sak lami-laminipun bisa sempulur anggenipun bebale wisma tumunten pinaringan siing Gusti rupa golek kencana kang bangkit total jalma bonang jabang bayi. Iya. Men kae men mbahmu magine men momong meneh kae. Iya. Sabanjure ya nduk kang pinangka dadi wigatining gati nalika semana aku lan sliramu anekseni apa kang dadi uni nalika semana menawa ta sesuk ing akhir tembe adiku lanang Smandianto ki nyambet taline ngakrami iso dadi mungkasi akhiring dewasa besok bakal nggelar kelir ana ing kene. Muga-muga Gusti ngudaneni sah sinampurna apa kang dadi punagine garya rahayu tekan sak lawase. Allahumma amin. Ya. Ki yo ngaturaken sugeng rawuh sedaya para-para pepunden-pepunden kang sampun rawuh nyawiji wonten ing acara dalu punika. Ya yo. Waranggana ya komplit. Ana 6. Heeh. Ireng kabeh apane? Klambine. Ya katon mencorong disawang saka puskesmas kono. Ayo ki sing ayo ditepungake, Nduk. Ya senajan to wiyagane wis kenal ning tamu-tamune urung padha tepung ya sapa ngerti sesuk kowe terus dijeb. Ayo streaming rak ya akeh to. Sing paling baku kuwi mengko nek sak ngindenging bawana ki mirsani panjenengan sedaya. Terus mengko lumantar lewat komentar. Wah, iki waranggana sing pungkasan ki sinten, Pak? Nomor HP-ne. Iso wae. Ki sing sisih tengenku ki anakku wadon, Tata Arista. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Mbak Yu Cangik. Nggih, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Kakak. Tante aja. Tante. Kakak Cangik. Nggih. Ora kesel ta? Mboten, Pak. Duduran saiki anggere ngerti amplop wis ora kesel. Matur nuwun iso ngregengake ning bengi iki. Sanane wong tuwa mung ngaturake donga, muga-muga so anak-anakku sansaya laris ning aja lali marang apa kang dadi wewalring para pinisepuh. Bersamu barangke mesti kudu eling lan waspada. Eling marang gegayuanmu, waspada marang gudamu. Mergo lirsamu barang reh ki mesti ana gudhone. Kan mongko gudha iki ana loro, gudha sing marai susah lan gudha sing marai seneng. Nek gudha sing marai susah ki ana kalane aku lan kowe iki marah kuat. Oh ngelih, ya sedire wangi ngampet iso.
Lara sithik direwangi mresake ya besok akhire ya mari. Ning sing kadang ora mare kuat ki nek godho seneng. Ketok legi ning suwe-suwe ya dadi gula. Mula sing ati-ati ya, Nduk. Ketoke legi ya jebul kuwi akhire memu wisa ya sing ati-ati. Mula tansah caketa marang wong sepuh, tansah caketa marang pergaulan-pergaulan sing positif. Aja waton elu kono, aja waton elu kene sing ora ngerti rembug ning mung melu grubyuk mengkono. Nggih, siap, Pak. Ya. Iki sisih kiringe. Iki seniore Anyar iki. Labele kowe urung diklothok kowe. Ayo salam-salam iki suwe ora. Nggih ngaturaken sugeng dalu busange Mbak Limbo. Halo. Niki kula pitepangan ngaten nggih. Nggih, sapa ngerti saiki wis jenenge Etok-etoke. beda. Tok-etoke dereng sami tepang ngaten sing Pandemung kula niku sadurunge dadi tukang demung. Jenenge niku nika teng KTP. Ning saniki pun benten. sing ten mriki Nggih, sing demung sing siji niki saniki namine Pleki. Terus sing siji niku sing kuru niku saniki namine Sukron. Jenenge dipindah. nggih bujange niki kula nami Nurtiana. Nggih. Niki wau di Tata Arista. Urung ganti jare. Dereng lek ketingale jen anu sederek-sederek Terus pundi, Mbak? wiyagane jenengan iki lho. Kepripun? Gleleng-gleleng to? Niki jen anu tansaya jes. Sansaya njudekake. Nggih derek bingah bucange kayak kula nggih derek gladen, derek latihan. Ya niku sing bagian gladi Waranggolo niku sing wetenge gedhe niku. Sing tunuk niku rak bagian kuwi ngetes. Ngrewayahe pasinau terus dilumpukke iki ngene misalke. Oh, nggih nggih. Tukang obrak-obrake anggere kae wis Mas muni wis Edi. ora iso ngomong kepiye-kepiye. Lah nggih. Matur nuwun Mbak Nurdiana saged rawuh di sela-sela kesibukannya saged menyempatkan diri. Sanggo tombo kangen para kanca-kanca. Geser. Ora melu-melu iki aku. Iki urusane sing tukang nyaron iki aku wis ora. Aku di WA sing lanang mau lagi bojo kula niku tilem pundi, Pak? Waduh, lah kula nggih ngantenan nih, Pak, niki kula teng Sleman. Lah, teng pundi nggih? Kula nggih takon jajal Mas mang takon sing nyaron lagi ya. Dan apa jenengan gadah nomor ini? Gadah kok. Kula niku mantan Intel kok. Nah, kula niku pados penginapan. Nah, ra yo. Sik mau Bang Edi iki melu ngantenan ora to? Lah, Mencurigakan. mencurigakan. Nah, nggih lek lah kula nggih mboten kabar-kabar lah tenan disusul. Berat ini. Mbak Dewi saking Semanu. Nggih, mboten mawon. Matur nuwun. Di sam-sam. Kate truka nang kene rong dina rong bengi. Nggih, kajenge mboten blenger. Boten. Kok gumonku, Enten sing protes. kok gumonku nganti rong dina rong bengi kok ora konangan. Didelikke wae. Nggih, matur nuwun. Menika Mbak Dwi Maria saking Semanu. Geser sisih kiring. Rawani-wani jare. Wilujeng dalu Mbak Yu Cangi. Wilujeng dalu, Bu. Nggih, ngaturaken sembah
matur nuwun sanget. Dene piyantone mriki mboten nonton jeleh jemune. Mboten. Nggih. Wah. Ngangene. Nggih, sepel ya cenil, hari H pentas ya cenil. Matur sembah nuwun. Mbak Yucangi. Matur nuwun. Nggih, Mbak bilih ngaten kemawon. Nggih, ya senajan to. Saben dina mung BPJS. Serah dadi apa-apa ke waton tegel. Matur nuwun tansah ngamping-ngampingi para drubeksa anggenipun pasinaon. Ya. Geser sisih kiring malih. Pun Candra Lukita. Mboten nggih, Pak. Sapa nah, Bu? Nggih, sugeng dalu Mbak Yucangi. Sugeng dalu, Bu. Nggih, ajeng napa nggih? Mboten asing nika nderek pitepangan. Oh nggih. Nggih. Nami kula Maryati. Oh, niku to sing. Dereng sami Sing tepat biyen to. dereng. Saking dene abot-abote wae kepengin. Oh, lah nggih, nggih. Garwanipun derek mboten. Mboten. Melu ya ora ketok jare. Nggih, Mbak Yucangi saking cilike. Nggih mboten cilik. Imut. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Mbak Tansah Yucangi. prasetya. Mulugemi sanggar. Nggih, sapunika sebelahipun punika nderek pitepangan punika pacanganipun sing ngendang. Ampun kados pekaten niku ndak nek yangen niku to mboten purun mangke. Niku satu-satunya waranggana sing tesih SMK nggih niku. Nek ampun nganu Mboten anu, Pak. kula niku namung tiyang sepuh, kula niku nek kondur nderek niku pun mboten kepripun-pripun. Nggih. Amargi mangke kula joroke tiba ya pripun. Niku namine Bu Elisa Kasmiawardani. Kula nek mboten Elisa pun mboten purun. Nggih. Ngaten nggih Mbak Limbo. Nggih, sembah nuwun matur nuwun Mas. Elisa niku enten mengku teges. Lah wela, ayo dirungokke Lur, dirungokke. L ki napa? El niku langsung anggen kula lanjut kalih kerawitan niku sesambungan niku. Langsung. L langsung. Nggih, sa niku sesambungan. Nah, langsung le sesambungan Kalih pengerawit sinaosipun sepuh. napa? Kalih pengerawit. Sik, kok ora nyambung. Elisa, saiki tak urus. Nggih. L, kuwi iki L lho, Mbak. El langsung. Wes sik. Iki L kok. Sa niku sesambungan kalih rencang-rencang. Oh, dianggap bener. Elisa, L ki langsung, sa ki sesambungan. Lah line ndi? Niku pun mboten nyambung. Oh, singkatan kok sing tengah dilangi. Amarga pun mboten gadah. Wah. Nggih, pun kamus bahasane nganggo keyakinane sendiri-sendiri. Pun cekap semanten enten lepaten ngapunten sedaya Nggih, para sami-sami rencang. nggih. Tepuk tangan yang meriah untuk Elisa. Betul. Bintang tamu Mbak Elisa LG langsung sagi satru. Nggih, ngatur nuwun. Ayo. Ditintengake iki Mas Santun CS. Sing ndombani para wiyaga-wiyaga senior. Monggo napa ingkang dipun list di pamundutan nggih.
Bu HP ku mati. Diurutake, tata. Kicau mania. Manut lali janjine. Nggih, Pak, dijanjine mawon. Lali janjine. Buka halaman lali janjine. Buka suling. Wah, iki anakku Albin ya wis teko, matur nuwun. Larung aku nek ora dikeplak aku rung. Yes. Sukses selalu gua adik Albin ya. Laris manis.
Suarane anakku Tata ki ya slot suwe slot ndadi. Ya sing tansah sregep le ngolah swara. Maman sing mambu-mambu lengo ki aja seneng-seneng banget. Wong kok senengane seblak dadi ya. Ngolah pipine nyelot kaya bakpao. Matur nuwun. Geser sisih kiring. Yo. Mbak Wahyu Nurtiana. Iya, ya. Nggih Bu Cangik menika minangkani panyunan kembang rawe. Kembang rawe. Nggih. Ngapunten nembe grek Gerak. Bu Cangik. Ya non stop. Mboten niki mergane nggih nembe sakit mawon. Muga-muga ya terkondisikan. Kembang rawe. Heeh, iki kembang rawe sing ceritane ngono kae. Bawa wiraswara nek pancene sis geruk iki. Anggo nyamat. Oh. Caritane wong seneng nunggal sak bale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya sore saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno. Caritane wong seneng tanggane dhewe. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku sayang kowe. Kembang kenongo aku digawe lara. Kembang melati gawe larane ati.
kembang rawe to, Nduk. Panelok. Kembang rawe. Ceritane tresnani sindene dhewe. Iki lagune penyarone. Gumyak tenan. Iki ora mengko nek wis jam 2. Salong lenutuk. Mengsle kae. Ya, pisan kas mengko disidake goro-goro. Mbak Dwi. Pokoke dindum sing separo klasikan mengko ya. Napa niki? Sikep. Ya enggak. Takone nek sikep LDR. Sikap LDR nggih enggak. Apa Mas? Minta lagu apa, Mas? Ninggal katresnan pun dereng. Nek mboten nggih gek yen ing tawang ana lintang apa ngono biyen nek. Bikak nomor 1.223. Waduh. Halamane kok tekan 100. Niku genah enten nek niku. Tukang telaten nomor. Lah nggih. Mpun kula duduhi nomere barang. Pun ketemi dereng. Lah kula wedok nggih ketemi nek lanang iki ketemu. Ketemu ki sing isih enom. Oh ngoten. Nek wis tuwa ketemu. Sinten sing ngajeng bawa? Sing biasane bawa ki tukange demung. Tukange demung nggih kula nggih remen ya, Mas. Ha nggih. Ya ampun, Mas. Mas Antoni lho. Sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rina lan wengi muga-muga Gusti ngejapi sakatan anggonmu bali aku pol kaya ngene jaran taji jaran taji cingkrak aku nana windanana tak anteni ing pucuking tresna bebasane mongkat tekan dan sliramu wae aja lali pawale
satu tak enteni nganti saelengmu kolaborasi duet penyaron iki dadi kowe ora mau nek ora kekeselen rong dina lerewang ngono sansaya gumyak kuwi. Ya wis sedina. Penyaran ini sinten to, Jang? Kuwi sing cilik-cilik Mas Leo. Heeh. Mas Leo karo Mas Sukron. Ya saiki mengkono nek dirasa karo dipikir ki mengkene ya nduk. Aku lan kowe bengi iki le padha gladen le padha pentas ki sisa-sisa tenaga. Esuk awan bengi ya wis do rewang peng-pengan. Tenagane ya wis terkuras habis-habisan, bengi isih nyambut gawe peng-pengan. Ayo do ngetokake jiwa profesionale. Nalikane mlebu nang panggung hiburan ya wis kaya-kaya lepas saka sak kabeh rasa. Mula kaya aku iku wis ora ngrasake apa-apa, iki apa-apa wis los. Ora mlebu nang pikiran. Dadi wis mati rasane to. Iki engko langgame disambung gara-gara. Tak walekke slindro, tak sidakne lakon mengko penemune jam 2 wis rampung. Luwih-luwih 2 jam.